prestasi yang terlalu diwujudkan untuk menyejahterakan masyarakat Ngawi kuwi kok nduk cita-citane ngono ya Mak. Pancen kaya ngono kuwi ya dintekke luwih dhisik monggo Bu Kesi. Kucing toh Mas Gareng Semarang ya monggo Mas Sumar Radio Gareng Assalamualaikum Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nggih. Dalam rangka hari jadi Kabupaten Ngawi sowan wonten ing alun-alun Mas Gareng. Alhamdulillah Mas, lek kula ngimpi-ngimpi petang tahun kepungkur lagi sowan mulih mriki. Oh riyen pun nate. Nggih, hari jadi keletan pandemi, keletan blok. Tegese boten ringgitan. Nggih. Terus enten ringgitan nggih boten diundang. Ning alhamdulillah sapa sing telaten ya bakal kerejekan. Nggih. Buktine sakniki kula nggih titimbali mriki. Pancen nuwun sewu para pepunden ing ngasta bawah adil wonten ing Kabupaten Ngawi menika sangat merata, tegese ngeten Mas Gareng. Pripun? Ingkang dipun tampilaken menika mboten namung dalang-dalang utawi seniman pelawak saking Jaban Rangkah di luar Kabupaten Ngawi, namun juga selalu mengangkat ya kuwi kekuatan lan uga prestasine piyai Ngawi, seniman-seniwati, dalang-dalang cilik Ngawi itu sangat hebat. Ngono kuwi. Pancen berarti Ngawi karakternya kuat karena budaya itu cermin dari karakter suatu masyarakat di daerah. Leres wong putrane Pak Antok kuwi, Pak Babu kuwi panjenengane kuwi ya kagungan putra sing asmane Mas Dio kelas 5 SD ya dadi dalang. Wah, kula pujiaken dados dalang kondang Pak, boten sanagap dalang liya-liya, cukup putrane mawon. Dengkelmu ya pujimu elek, lah aku mangan apa? Ora. Lho kuwi urusanmu sing penting ngangge gareng lho, Pak. Siap, mangke gareng saking Palur, Karanganyar. Ya, ora payu jira payu kabeh. Aku ki saking sumengko, saking senengku tak budali gasik aku wis. Nggih. Semarang kene iki yen ditempuh
lewat jalan tol Kak. Wong kowe iki wong lawas ketoke katrok men to. apa to? Jalan tol. Lah sing ketok katrok iki kowe. Kok iso? Tulisane apa? TOL. Diwaca Tol. tol iya. Ning kaprahe umume nyebute jalan tol. Lah saiki kaprah apa sebabe jalan tulisane tol kok diwaca tol? Lah ya kuwi to. Nah, walah kowe marai pemikiranmu cupet kok. Sik yen kowe iso merdekke tol, TOL tegese piye? Tol kuwi iki sing jelas ya. Nggih. Kuwi tanpa prapatan. Ya ora? Iya ora nek critane tol nganggo prapatan. Bener apa ora? Ya bener. Bener kok protes. Angele ora. Ora entuk dienggo Car Free Day. Modar kowe ning ngono Car Free Day. Heeh ya. Lokete akeh sing buka gur siji. Mula kemacetan biasane ning loket kuwi ning saiki wis tertib kabeh wis dibuka bahkan ada loket cadangan. Ning sejatine kenapa tol kok diwaca tol? Kuwi dijingkuk saka basa Arab ning surat Al-Fatihah. Nggih Pak Haji, ngoten nggih Pak Haji. Lho, lah kowe ora ngerti. Kae kowe tau maca Al-Fatihah ra? Kae ono ayate sing berbunyi ihdinas siratal mustaqim. Kowe iki ketoke kaji sing kok apalne ya pas tol kuwi tok. Tak apalke mergo penting. Tol kuwi jalan yang lurus. Wong urip kudu lumaku ana dalan sing lurus ora kena nerak aturan. Oh, ngono. Mula tak apalke mula selama saya hidup saya jangan sampai nerjang aturan agama lan negara. Uripku adem tentrem. Oh, ngono. Ora nerjang aturan agama karo negara. Ya, aku nekseni Piyai Ngawi nekseni lho. Lah iya. Bar iki kowe mesti apa kuwi joget terus bareng karo sinden nembang. Yen nganti tanganmu mak ya to. Yen kuwi ora nerak aturan kuwi hobi, Mas. Hobi kok diseneni. Lah ya wong jenenge iki aku arep crita lho iki. Piye ceritamu? Iki perjalanan saka Semarang tekan Ngawi iki. Ngawi. Aku rene iki diundang Ngawi. Nek kene iki ora teko dhewe diundang, ku tegese diawe. Oh iya, wis sing waras ngalah ya. Mlebu ya aku tak ngalah we. Mlebu jalan tol weteng luwe kepengin sate metu saka tol ning jalan apa Kutha Entuk Pitu. Apa kuwi? Kutha Entuk Pitu kowe ora tau piknik kok. Semarang tumuju kene iki mesti ngliwati Kutha Entuk Pitu. Kutha Entuk Pitu. Kowe ngerti lah Semarang? Heeh. Yen arah rene terus ngliwati Salatiga. Lah iya salah telu lah itu Pitu. Angel men to ki bocah iki. Aku iso asam lambung musuh awakmu iki. Lah wong kowe iki jak pinter ame matematika sithik kowe kok bingung. Ngono. Guru harmoni Salatiga entuk Pitu to ta ora. Loh, lah ya iki pancen gaweanku kuwi. Oh iya ya, Menggawe buderke dalang iki gaweanku. Terus piye? Ya mangan sate bablas tekan ki alhamdulillah lho Mas. Piye? Alhamdulillah tole mundak. Tol mundak kok malah alhamdulillah. Loh, disyukuri karena pendapatan dari tol sebagian untuk membangun wilayah Indonesia. Oh, ngono. Loh, iki sing bingung bengi iki aku ki biasanya nerjemahke. Bareng ulang tahun ning Ngawi kok triple six iki sing bingung aku. 666. Nek ya kurang akal apa iki sing diarani ya kecanggihan manusia dituntut tut jamane. Nut zaman kelakone. Nut zaman kelakone. Tatut ora ya. Nut zaman kelakone. Nut iki lho, nut gamelan ki nut. Kuwi notasi. Lah iki padha wae iki lho. Nuting zaman kelakone. Yen ora bisa nerjemahke ulang tahun yang ke-666 aja gareng. Guys. Lah ngopo masih tak go makani anak bojo kuwi iki? Lho, iki tantangan kanggo jenengan. Oke. Ki 6 sing pertama. 6 pertama. 6 kuwi saka cekakan kalimat nampak kemajuan pembangunan di semua lini. Ya ra? Betul.
Iya ora? Iya ora? Iya bener. Sing banter to yang ngakoni wong pinter sing banter. Iya cerot. Iya. Lah kowe ora banter kok cerit. Terus 6 yang kedua. 6 unsur Forkopindo semuanya berperan dalam kemajuan pembangunan Ngawi. Ramudeng nggih, Forkopindo ki apa Ramudeng? Forkopimda. Ayo yo padha edah karo nduk kari motol karo tul ora mbok salahke. Ya wis. Ayo, kuwi apa wae 6, ngerti ra? Ora ngerti. Bapak Bupati, Bapak Wakil sak jajarane kuwi siji. Heeh. Bapak Ketua DPRD sak jajarane loro. Bapak Kapolres sak jajarane, Bapak Dandim sak jajarane. Bapak Kepala Kehakiman sak jajarane lan Kejaksaan sak jajarane. Pek apal menawakmu. Lho aku ki mantan bupati batal kok. Lagi mantan ki lho, wis dibatal. Mantan wis kelakon ya. Wis kelakon, calon. Nah, kuwi 6 yang kedua. Lah yang terpenting apa to sing dibangun ning Ngawi? Yang dibangun di Ngawi 6W. Apakah itu? W pertama waras. 2 Wareg. 3 Wisma. 4 Wastro. 5 Wasis. 6 Wirid. 6 ya ki mau ya. Ya. Oh, yang perkara angka iki lho, Badar Togel. Wis ora oleh ya saiki. Lho aku ya pancen ora tau pasang, Mas. Alhamdulillah wis tobat. Lho ora ya ganti Badar mau. Oh iya. Malah. Lho iki tegese waras ki kesehatan. Nggih. Wareg kuwi dibangun bidang pangan. Terus wisma ki perumahan infrastruktur. Betul. Lajeng wastro kuwi sandangan. Terus ingkang kaping pira ki mau? 5. Ah kuwi 5 kuwi wasis pendidikan. Ewadene ingkang kaping 6 wirid kuwi bab agama kene ya digulawentah. Komplit Mas Gareng, komplit kemenanan. Wong nyatane ya panjenengane Bapak Bupati mau wis paring dawuh bocah-bocah sing berprestasi nyatane ya diparingi wujude beasiswa kaya ngono kuwi. Ora kurang saka 2 miliar ki mau malan. Ayo. Lah iya lah wong iki mau lagi doa mak srit-srit ngono wae. Untuk saweran. Bocah-bocah mau ya. Heeh. Cah 11. Heeh. Lah kowe ngopo? Loh, lah kowe njaluk doa apa? Ora tegese bocah 11 mau lak diparingi mergo iso ndonga. Terus sampean arep njaluk apa? Loh, lah aku ya karepku kaya cah cilik-cilik mau lho. Kowe aja ngisi-ngisini, aku karo kowe kan partner. Lho, ya kowe nganti njaluk karo Pak Bupati aku isin, aku kancamu. Lho, ayo perkara doa ya pinter aku wong kowe isone wong adina bidunia kasana wa fil akhirati kasana. Nada banar tok. Wayang kok iso ndongane iki sing jenenge rezeki. Nggih. Dadi bocah cilik-cilik bengi iki ya keduman rezeki dalam rangka HUT Ngawi kang kaping 626. Lah Ngawi dhewe Mas. Nggih. Ngawi dhewe tak sesuaikan pada malam hari ini. Kuwi nama bupatinya Bapak Haji Oni, wakilnya Bapak Dwi. Iya, Pak Anto. Pak Anto. Terus G guyub rukun masyarakate. Alhamdulillah bengi iki mengeti ulang tahune kang kaping 626 tahun. W wayangan hiburane kanthi dalam Ki Cahya Kuntadi. Terakhir iki bengi ya ana garenge saka Semarang. Kowe nek mesti katut gumun aku. Wis diagarke kok ora katut. Tak jagake nggo lebon kendaraan kok. Sik lek Ngawi iki mau ya, kowe mesti kok pikir saka ngomah, wis kok persiapke. Saiki aku arep takon. Asmane Pak Bupati lak nuwun sewu Bapak Haji Oni Anwar Harsono. Ning ana medsos ning IG kuwi Mas Oni, tegese ONY. Apakah penjabaran dari ONY? O. Kok sik to nganggo mikir wow. Lho kudu cepat cerdas. Iki asmane bupati lho. Ha iya. Ya resikone gedhe iki. Konsekuensine piye? O
orang nomor 1 di Kabupaten Ngawi, ya ora? Betul. Benjenengane beliau. Ya ora? Iya. Sing banter to ya bener ora banter. Kok lagi untuk siji wis kemlelet ora. Yang kedua N. N kuwi niat hatinya yang paling dalam membangun Ngawi dan mensejahterakan masyarakatnya. Ampun dikeploki riyen Pak dereng rampung, ndak saya kemlelet gareng mangke. Y. Nun sewu lho ki. Y kuwi yakin modal beliau. Segala sesuatu pekerjaan kalau dilakukan dengan keyakinan yang sepenuh hati akan terlaksana dengan baik dan benar. Oh iya. Aja guyu sik. Pak Oni legae ning ndi? Urung rampung. Bapak Oni mesti dibantu oleh Bapak Wakil Bupati. Gaule asmane iki Mas Anto. A. Apa jenenge? Jenenge piye? Jenenge Dwi kok diundang Anto. Oh, kowe pengen ngono. Ya wis. Persuku berarti. Perhuruf lho wong pinter iki perhuruf. Wah, ya dawa lho iki. Dwi ngono wae kok dawa. Oh, DWI to. Iya. Lah Riyantone? Riyanto apa melu to bengi iki? Kowe iki goblok. Pak Wakil Bupati asmane iki Pak Dwi Riyanto Jatmiko. Lho kok sik lho wong Pak Bupati mau Pak Oni kok saiki wakile ya Pak Dwi ngono wae. Oh, sing cekak kowe. Ya wis aku manut awakmu. Golek ngirit gareng ketok iki. Tole muda. D. Ayo, ndang. Sik. D kuwi dadi wakile Pak Oni jabatane, ya ora? Betul. Ya ora? W. W kuwi wasis piyayine, wasis kuwi pinter. E insyaallah bisa insyaallah bisa mengemban amanah masyarakat dengan baik dan benar. Apik, aku titip siji entuk ora? Apa? Bojoku. Sapa? Men seneng bojoku. Sapa? Sukesi. Sitok ereng, sitok ae ora. Persuku kata ya. Persuku. Susah hatine di bojo bagus. Wis aja kok tutupne lek kowe. Lah malah ngenyek aku no malah no. Yo jare kok nerjemake. Yo sing apik. Lah ki yo apik. Loh, lho apa ya apik? Lah iso susah hatine duwe bojo dalang lek wis ngelek-elek aku to wisan. Ora dalang bagus. Duwe bojo wong bagus susah hati. Oh iya. Mergo ragate akeh. Kowe lak nganggo skincare bareng to. Saya ngerti kowe. Ngerti wae. Kowe cuci mulut, cuci muka bali kok. Malah mangan cuci mulut ora. Susah iki mergo makan biaya iki lho kowe. Heeh. Susah piye mau? Susah atine mergo duwe bojo bagus. Iya. Kek. Ketok yang gede jemburune. Betul. Ayo. Si terakhir si siap menjadi istri kedua. Kalau dibilani karo ibu-ibu lho. Nyuwun sewu. Sampean seneng kono seneng. Ning enek sing ora trima. Mak-mak iki boloku, nggih to? Oh, bapak-bapak ya ora trima lho. Mak-mak ya mesti ora trima wong ora tak kirimi kok. Saya kaya transfer ae. Gak boleh. Oh, cocok jenenge bojone barang kowe ngerti bar iki aku ora dikeki rokok lho karo bojomu. Ya urusanmu mau ora ngelem malah ngelek-elek kok ya ora. Ya piye? Aku ki ora ngelek-elek. Esi iki dielek-elek kok ngopo tetep apik becik mergo aku ngerti bibit kawite. Wiwit isih bocah sing ngomong ya aku. Alah, ngono ya. Lho takon ngono ki urung iso ngadeg ki lho. Sing ngedeke sapa rumah sampe? Awakmu to? Lho, ya wong tuane kok aku. Tak kira awakmu ora. Oh,
tak golekne kanca Mas Gareng. Sapa? Mbak Elisa Orcarus Alaso. Wah, ini juga sangat dinanti-nanti oleh warga masyarakat Kabupaten Ngawi. Coba kaya apa? Dihormati cublak suweng. Yo, dados Mandangkara. Sugeng dalu Mbak Elisa Orcarus Alaso. Ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu Mak Cangi Mak Limbo Pak Cahyo Kuntadi ingkang minulya lan sedaya mawon para warga ingkang tumplek-blek rawuh wonten alun-alun Merdeka menika lan sedaya ingkang rawuh para ingkang kula hormati kula ngaturaken wilujeng dalu. Mas aku izin ya Mas. Nyandi. Aku ngrungokke suarane cah iki blek pipis. Bocah iki kok pilek ora mari-mari to iki. Lagi pancen bocah iki asline saka Sulawesi kok. Iki gelem nyandang Jawa, gelem nyindan alhamdulillah. Mula yen nek tembunge Mbak Elisa sing kleru, sampean piyai sepuh wajib sing benerke ngono. Oh iya. Jangan lho Pak De. Hah? Menawi kula wonten ketal-ketul atur, Apa? pan menawi kula wonten ketal-ketul atur, Kedal-kedul. nggih. Kembang kedal-kedul ki. Kita kidul. Ya itu. Kidal-kidul ora kedal-kedul. Ketal-ketul atur. Kidal-kidul ngatur. Nggih. Kula nyuwun pangapunten lan nyuwun dipernahkake. Nyuwun dipernahkake. Ya. Panjenengan sing wis senior, wis rada tuwa, rada mernahke stetek, mboko stetek ngono lho. Nek aku nggon ngomong ki salah. Ngerti anatomi tubuh ora? Waduh. Setitik, mboko setitik, ora setetek, mboko setetek. Maksudku ya sedikit demi sedikit. Setitik, mboko setitik, Iya. sedikit demi sedikit. Iya, Pak Dik. Nah, tadi ora apa-apa. Ana klerumu aku sing benerke wong gandeng kowe iki ya dudu cah tanah Jawa deres utawa cah Jawa asli. Injih. Yen ana klerumu ya ora masalah, sing penting kowe tetep belajar. Iya, mau Pak Dik kan mangkat sekotol toh. Aku ya sekotol. Suwi-suwi marai mengkirik to reng ngomongane reng. Tol. Iya. Tol ora nganggo ha. Aku gak pakai H. Ketoke panjenengan sing rada sudah rungon sih. Aku bilang TOL. Lah ya tol. Yo. Panjenengan sing kok dalane, dalan tol. Nek aku seko daerahe, seko toli. Oh, toli iki Sulawesi. Kenah reti to. Mlebune Sulawesi ngendi toli? Sulawesi Tengah. Kuwi kabupaten apa kota utawa Ya kabupaten daerah kuwi nggon pinggiran, nggon banyu. pantai. Lah pantai iki isine apa? Lah ya ora banyu tok ya ana praune barang kok. Ya anu toli-toli desane. Nggih, daerah mriko nek sing bapake. Heeh. Nek boke beda neh. Ya ora toli-toli. Ora. Ngendi? Seko Lambelu. Lah lambemu dhewe kuwi kok. Kuwi wilayah wireng, Lambelu wilayah. Lambeku kok. Lambeku to wilayah.
Iki kok gedhekke awak lho, kok lambeke. Ora aku ora metu saka kono ya, Pakde. Masa aku metu saka kono ya ora sedeng. Ora sedeng. Sedeng kok sedeng. Mbokku aku metune. Sedeng ora sedeng. Ya, sedang. Anu lambe apa mau jenenge? Lambelu. Lambelu kuwi nama suatu daerah di Sulawesi. Dadi bapak sekolah Palu lewat Bon Kopi, lewat Doboli. Hah? Kok dadak. Mbah, aku ora tahu. Aku omong prasaja ora tahu Doboli aku. Wah, Pakde ki sesuk ki nek ngopi sing gentel, nek dolan sing adol. Gentel. Basa kok Mas aku. Ora awakmu wae iki apike lek karo awakmu. Awakmu. Iki ya sak jam Elisa mong terus. Susu awak. Tenang, sabar. Aku tenang ora ngerti-ngertiku tenong. Wah, iki iso iki lho nyambut gawe sewengi iso stroke lho ngene iki. Lah ngopo kok setrum? Lho yen pawaan rupa ki Entuk ya? entuk nglawuhi. Nglawuhi. Nglawuhi tegesnya apa? Ya iso gelar, iso gulung. Nglawuhi ki enak disawang. Nah. Sedep. Enggak, lawuh itu bangsane pitik, dodol, tepong itu lawuh. Terus aku mbok padake apa? Bener, Mbak, bener. Mbok pangan aku. Mudiar kowe. Arep dahar Pak Haji? Adeng dahar panjenengan Pak Haji. Jawab reng, aja meneng ae. Rawane bareng nesu mekrok e. Apa sing mekrok opone? Lho aku salah siji mbok uring-uring wong kowe salah terus ora tak apa-apake lho. Oh, kula mboten nguring-nguring sakniki niku jenenge tanya. Nek rareti takon kuwi sing bener kan niku. Iya, dadine aku nek misale ora genah ora kok njuk bablas terus ning aku tanglet. Apa? Tanglet nyuwun pirsa. Oh, tanglet nyuwun pirsa. Wah, jane wis anu apa nganune iki basane sakeh. Anu kosakatane sakeh. Akeh ning ora cetha. Lah, iki ngene, ben cetha, engko tulung dibenerke. Mbak Elisa aku nyuwun. Inilah dalam rangka hari jadi Kabupaten Ngawi yang ke-666. Monggo jenengan basa Jawa mlipis ngaturaken sugeng. Engko yen enek klerune mboten masalah. Nggih. Enggak apa-apa beneran. Nggih. Saiso-isoku. Saiso-isone mboten napa-napa. Pokoke iku malah saya salah, kula malah saya seneng. Mergo niku gareng saya mumet niku mangke ayo. Nggih. Engkang baken kawula nggih nami kula Elisa Orcarus Alaso. Top terus. Ajeng derek mangayu bagyo anggenipun Ngawi ramah menika kagungan hajat inggih menika ambal warso kaping enem ka 600 enem doso enem Tidurke. Wong kleru nyenges. Nemen kendel sing penting kendel. Kendel kok kendel. Wah, lagi dibenake angkane wis kendel iki. Piye. Ingkang kaping Enem 666. Ora 6 dosa. Sewidak saka ngendi? Malah nyeneni iki, Mas. Sing bener saiki nek bar sedoso 10 dosa itu kali dosa, 3 dosa, 4 dosa, 5 dosa, 6 dosa. Engko terus dosa muka. Wah dikandani ngene 666. Yen 60 ki ora kanggo dosa ning wis karan sewidak. Sewidak kuwi sejatine wis cedhak. Oh, mula diarani sewidak aja dilih. Padahal umure piro? Aku ya wis kurang setahun sewidak sejak ora. Malah gawe blegungan dhewe kowe ora. Leres niku Mbak Lisa sing bener nggih 600 widak 6 mboten sak dibasake. Lanjut. 600 sewidak 6. Ah, pinter. Kula dongakaken lan kula puji-puji lan kula bangga-aken. Ora ana bangga ki wong dicekel terus ngene iki bangga. Apa? Gimana? Terus gerak pola ngene iki bangga.
membanggakan yang saya banggakan. Lah ya banggakan. Ya apa Jawane kuwi Indonesia lek. Ya banggakan. Ngene lho, ingkang kula tresnani ngono cekap sampun. Mau dibanggake. Ya poin itu saya banggakan. Banggakan ki bahasa Jawane apa? Apa? Yo. Banggaken. Lah, kandhane ya. Awake dhewe wong Jawa asli malah goblok ya orang Malia. Mas aku karo virus landhep iki. Ingkang kula banggakaken yen menika setunggal Ngawi nika kagungan setunggal ramah niku ingkang paling penting. Penting ya penting, ora pentung. Nggih. Penting. Ah, weh. Penting ini apa ya bahasa Jawane? Ojo penting. Apa? Kuwi gawean lawas penting. Penting. Wigati. Ingkang paling wigati. Betul. Ramah. Ingkang kaping kalih inggih menika petani. Petani. Petani iki gambar kula kae peta. Petani enggak aku tahu, aku pernah tahu kata petani. Petani itu cari tumo. Tumone gareng. Ya. Petani. Ayo gaene didis. Jadi itu kesuburan dan yang paling dibanggakan menika inggih menika pari hasil bumi saka masyarakat Ngawi sing dinikmati sama wong sak Indonesia. Betul. Nek pancen isih ana panggonan sing dianggep isih durung duwe det utawa dene miskin ora masalah, sing penting duwe ramah. Apa to sing manfaate ramah reti ra Pak Dik? Apa? Manfaate ramah gampang. Nek awak dhewe ra det garek takon tanggane. Bu, kowe jangan apa? Nah. Kene njaluk, jangan bayem, kene aku njaluk. Nah, ning pasar barang. Bu, iki aku tak nganu ya nempil dhisik brambang, bawang, bayem, lombok karo wortel kabeh nempel sik ya tak bayar sesuk. Kuwi adalah fungsi keramahan. Kuwi ora ramah, kuwi ngrekes. Ngemis ora ramah. Lah, itu tuh penting loh Pak Desa. Saiki bayangno uang nek ora mementingkan keramahan kaya aku misalnya, anak muda zaman sekarang. Sing penting nyambut gawe umur 25. Kerja. Tekan umur 45. Aku wis sukses, aku iso pensiun dini. Betul. Tapi terus aku arep ngopo? Pas zaman aku umur selawe aku ora tau layat, ora tau menyang nek ana pernikahan, ora tau awor tanggane nek ana bot repot. Ha ambasan umur swidak aku ora duwe kanca, arep ngopo tingak-tingu. Betul. Bener toh? Betul iki. Kuwi nek wong mementingkan pekerjaan, tapi nek awak dhewe ket umur selawe awak dhewe awor tanggane, ramah tamah, ngerti bot repote tanggane, kancane butuh apa direwangi. Sesuk umur swidak nek ana apa-apane, aduh Bu iki aku encok. Apa ngalapor Pak RT? Diterke langsung ning rumah sakit, monggo Bu kula terke ya, kuwi fungsi keramah tamahan. Iki lagi. Jos, lagi pancen kandidat dokter kok iki dokter. Iki omongane dokter ya iki. Jadi mau sing pertama mahasiswa anyaran ngomong. Ya bener lah. Iki bener, keramahan itu penting karena cari orang pintar, golek wong pinter akeh, golek wong sugih akeh, golek wong pangkat akeh. Sing arang-arang kuwi golek wong sing gelem kumpul karo wong akeh. Benar, kuwi hebate Ngawi sing duwe ramah tamah nomor 1 sak Indonesia. Betul. Nah, niki ngeten, Mas Gareng kalih Mbak Elisa kalih guyon nggih kalih tembang. Ngoten nggih. Nggih. Cocok. Kula wacane rumiyin, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Serat katur dumateng Bapak Dalang sak rombongan. Mugi-mugi Bapak Dalang sak rombongan pinaringan kesehatan saha rejeki ingkang barokah. Amin. Dipun paringi umur panjang. Amin. Serat menika saking kula Bapak Suwarno, grup Blantik Dadung. Wonten ing Ngawi. Dalu menika kula badhe nyuwun gending setunggal pepeling angka kalih kelinci ucul. Matur nuwun Bapak Dalang saking kula Pak Suwarno. Nggih menika. Iki sampean waca Mbak Elisa. Kula sik baca. Iki dulu. Nggih saged njenengan iki. Nggih. Yo. Kepada kok kepada
cahyoyake pada Pak Dalang Cahyo Kuntadi. Kula sponsor ayam panggang Sidolaju atas nama Pak Ari Pom. Nyuwun gending sigrak-sigrak nggih Pak. Nggih. Kok ana ngonone ya. Setunggal eling-eling Banyumasan. Pokok men Bu Kesi engkang nembang. Mbak Tuti engkang bekso. Wih apal nggih kalih member-member Madangkara original. Member-memberi apa? Member. Oh member. Member. Dua langgam ulo tampar Mbak Umi. Kula paringi ayam 5 kardus kagem Pak Cahyo. 2 kardus sing 3 nggo Mbak Tuti. Terus Mbak Elisa dan kawan-kawan matur suwun. Gareng di gareng ora nek to gareng? Ora neng. Nek 3 dibagi sinden cacah 9 ki entuk. Ya kok dibagi-bagi ora ketanggung ceker. Iki sirah, dodo mentok, suwiwi, ceker. Iku tekan kene telek. Ojo to ora malah telek. Halo, pira ya ora cukup. Ya matur nuwun, Pak, paringanipun. Nggih. Ugi wonten cabi bukesi wau sing saking sinten Pak Harnoto wau kalian ngundak malah kesingsal kali Pak Lurah Haryanto Kewadungan wau bukesi. Inggih, menika Bapak Lurah Haryanto Kewadungan Pak Cahyo ngersakaken tembang monggo nderek menawi kepareng ken mromosekaken bilih mengke tanggal 2 September mapan wonten dalemipun Pak Haryanto wayangan Ki Cahya Kuntadi bintang tamu Niken Salindri. Hebat niki Pak Haryanto. Gareng mboten nderek. Mangke kula usulke Niken Salindri kalih jenengan Mbak Elisa kula usulke mangke. Kula nggih. Aku ora melu. Aku ora diusulke. Gareng mriki pun enten kathah mriki. Muga-muga dandres. Dungane elek. Aku ora dijak. Ono wong nganggur ora dijak. Isine ta Bu Kesi Pak Harnoto saking Tenggarong menika. Pak Harnoto ingkang sampun nate nimbali panjenengan. Menika sampun kepareng ngersakaken lagu sembarang lagune sing penting gayeng Pak Dalang. Sembarang iki sing aran sapa? Sembarang tegese manut kene ngono lho. Oh, manut kene. Klinci ucul Mbak Lisa. Ayo iki luwih dhisik jenengan sing ngaturake. Pepeling rumiyin. Apa pepeling rumiyin no. Klinci ucul riyen. Nggih. Apa cetok kok ngene kok nembang. Aja ngenyek. Giri lusi jalma tan kena kinira. Lek omong pancen ya ting pecoton nek nembang woh kowe ra kedanan pengen roh wujudmu aku. Oh, giri ora lusi, giri iki bis lho. Iya. Niki nggih bawa. Bawa tapi bawanya gula sulih yang lain boleh. Bebas, monggo. Ya, dandang gula Malangan ya. Malangan nggih. Sake. Napa kok uripe Malang kok dandang gula. Ya sesuk ganti mujur. Maksudnya gagrak Malang. Oh, gagrak Malang. Nggih. Ayam ceman kang mubelnya putih. Iki luar biasa ya. Elok tenane lho ora cetol bareng nembang kok cetho iki. Nah iya. Iki laire ning tengah gamelan bocah iki. Ora ya. Lahir di Palu. Oh, lahir di Palu ya. Oh, di Palu. Iya, ampuh ra. Apik. Simbok nganten mandeka sedela
Bareng wis nembang gareng bungkam 1000 bahasa deh. Ayo. Piye, Pakde? Ora mantra-mantra yen iki bocah Sulawesi. Lah iya to. Wis ayu, pawan apik, swara becik. Dokter. Oh, tewe Doro. Oh, lah ya calon dokter. Ya. Tapi kok urung duwe bojo. Ya mekno wae to wong Ngawi kene. Oh, mbok menawa jodohmu Piyayi Ngawi ya. Ya menawa. Menawa kok menawa. Kinaryo cancangan sapi Iki hafalan ya. imbangono dhewe aku wong Solo sampean wong Semarang ya to luwih cedhak ning Malang to iki Sulawesi ya iki iso Malangan awake dhewe ra iso to malan iki ya muga-muga uripku ra Malang wae lah iya tapi karena karep mau ditimbangi karo keyakinan akhirnya bisa ya ora yakin kudu sreget karep diimbangi karo sreget sregep ya sregep nggih Pak De sregep ayo oke lah kaya ngene suarane apik pinter tur ya ayu calon dokter ora payu rabi aku wis sumpah sakjroning ati lek ora payu-payu tak tampa wis to tak tampa dadi kru Madangkara ngono lho maksude tuh omonganmu karo atimu ora padha monggo diaturake Klinci Ucul Mbak Elisa yo Ada tepun di Mbak? Nek di kowe arep apa? Kowe arep derep apa piye? Mboten yo lenggah. Manut komandan. Komandan kan
wong merintah jangan sampai pergi dari tempat. Mbak Lisa, pun saya napa dereng? Mboten kula mboten nonton saya. Mbak saya istirahat mboten napa-napa. Komandan malam hari ini manut kali jenengan ya. Aja percaya kali lambene gareng, nggih ta? Sak penake mawon. Nggih, kula nderek Pak Dalang iki. Nderek kula nggih. Ate uko malam ning dinggon iki wong lanang karo wong ayu itu tepak. Ya ben to wong nyapa to wong sane dhewe-dhewe. Aku ngadeg ora diperintah istirahat. Barang kono ana wong wedok ayu langsung saya. Lakoni saya iki mah kaping-kaping. Lho iya no, sampeyan lek piyai Jawa terus karo aku wis akrab. Lak Mbelisa iki pendatang, ya to. Aja nganti atine digawe cuwa, digawe gelo. Men seneng lek nganti mutung ora seneng karo budayane awake dhewe, awake dhewe lu cilaka lho, ngono kuwi. Heeh, wis kono, enggak. Kok ngono sih sampeyan? Apa kowe komandane ning kene? Kok ngongkon lungguh? Lah kula ya manut kowe jare mbok kon istirahat. Apa sing aku ngongkon aku nari iki sik kok ya. Oh. Nggih, sajatosipun kula niku remen menawi caket panjenengan. Sami kula nggih ngoten. Nanging kula nggih kemutan. Bener ya, ingat itu kemutan ya. Dulu saya di sini waktu ulang tahun Ngawi ke-661 sama Pak Seno Nugroho, waktu itu belum jadi bintang tamu. Jenengan. Bintang tamunya adalah Abah Kirun. Nah, di situ memang Pak Seno memberikan ruang untuk sinden-sinden bisa tampil ke depan, dadi iso berekspresi, iso ngetokke keahliane, dadi muncul kaya aku saiki. Dadi aku ya pengen konco-konco sinden. Berarti malam hari ini pertama jenengan menjadi bintang tamu di wayangan Ngawi ya? Ya, bintang tamu di sini. Tapi kalau tampil di sini ini udah pernah 5 tahun yang lalu. Hari jadi kan ini baru ini jenengan jadi bintang. Artinya bintangnya 2. Aku juga bintang, kamu juga bintang. Nah, kae garenge kayak bintang 7 ya. Bintang 7. Obat sakit kepala. Nggih, Mbak Umi Habibah. Nggih, kae coba iki. Lunggone. Enggak usah sewot sih, Pak Dek. Semangat ya. Kuat toh. Cek kuat ngadeg ora ngono. Kuat ngadeg ora ngono lho. Oh, mingsi. Mingsi. Katane. Ku tak tang Umi Habibah Ponorogo. Yo. Iki asli Jawa Tulen. Ora usah mbok kandhani. Heeh. Aku jadian kepethuk cah iki jane ibu. Cah iki sing ndi? Iki Om Pipah iki. Mboten napa. Oh, aku ketok tuwekku. Sebabe. Lah wong iki biyen jane nonton wayang isih belon nylempit ning gong ngono lho. Saiki iso ngadeg gejejer ning kene. Dadi sidenmu kuwi apa ora wis tuwik iki? Ya ora ngono, ngurmati karo Pak Digareng ya. Coba disapa dhisik, sungkem sik. Wilujeng dalu, Kong. Ora dihormati ra patek. Lho, pripun to jenengan? Ya aja tuwek-tuwek to. Ya aku rumasane wis tuwek ning aja Kong. Lah pripun? Om. Ya Omi sik. Oh, ya Pak De. Bener Om mau lho. Om apa? Omplung ngono lho Om Ndang. Go paidon kok piye? Oh, ya wis ngene wis, sakarepmu. Sebutan apapun tidak masalah, sing penting kowe tetep ngajeni marang wong sing luwih tuwa. Nggih, Kong. Ya tuh. Aja Kong eyang ngono lho. Nggih, Yang. Anu ongkong tibane, yang ku tak dikira aku sing bau reksa. Oh, nggih. Wah, iki jane yang sing bau reksa. Ning tenan, saiki umurmu pira to, Nduk? 2 Pas kuwi, ra nduk dinyang. Pas. 20. Nggih. Sing sekolah. Tasih Ning ndi?
ten isi Surakarta. Isi Surakarta. Kowe muridé Kota Ogrok kuwi to? Bendelmu mlocot iki. Aku iki dosene Oto Ogrok ora. Lah dosen iki karo aku Kota Ogrok kowe. Ha iya. Ya muridé Mas Cahyo. Nggih. Karo Mbak Kesi. Nggih. Ya ditenani sapa ngerti rezekimu ya ning kono. Nggih. Ya. Nggih, Kong. Aja banter-banter to kunge. Nggih wae. Wis duwe pacar apa? Dereng. Lah kowe iki gaweanmu apa 20 tahun ra duwe pacar iki? Lah kula nek gadah pacar dilarani terus kok. Wah. Piye rumuse ben ora dilarani anu? Pak Gareng. Sik. Kowe dadi selama umur 20 tahun ki urung duwe pacar mergo duwe pacar dilarani. Nggih. Tak kei rumus. Pripun? Sadurunge kowe duwe pacar ta iki? Nggih. Kowe duwe pacar, sadurunge kowe dilarani pacarmu pedhoten sik. Lha pripun niku? Lho lah timbangane kowe kok dipedhot, alung medhot sik. Ngono. Mula aja golek bocah nom, aja golek wong bagus, golek wong sing tuwek-tuwek ngono iki. Bener Kuwi kok keroki angker pisan ndeke kuwi. Nggih kan mboten pas to nek kula kalih jenengan. Wah ya ora, maksudku ora kudu aku. Oh ngoten. Wong sing temuwa sing iso ngomong kowe. Nggih, Kon. Aku iki pol-pole yo jangan bergerak kuwi. Ngene lho pedomane ngene lek golek pacar Pripun? Pedomane 3-an. Napa niku? 3-an. 1 beriman, 2 tampan lahir batin lho ya. Nggih. 3 mapan. Ojo nganti gelem, ayo kita berjuang dari nol ngapusi. Kuwi idealis. Betul. Idealis. Kuwi pedomane wong idealis ngono. Kok ngono? Golek pacar calon bojo ki ora usah 3-an mau. Lah napa? Loro wae. Lanang urip. Berarti wedhus kae ya lanang urip lho. Terserah. Ora golek wedhus wong menungso golek wedhus. Nek kowe ora sekolah sik dilutuke sarjana kaya Bu Kesi yen iso dadi dosen uga ing isi Surakarta. Amin pangestunipun, Kong. Kowe aja kanggung-kanggung lho. Lah pripun? Ya pangestunipun. Pangestunipun. Kong. Iki bocah iki latah ya. Ya ngene-ngene, ora apa-apa. Sing penting ketokno. Sampai di mana kamu menjadi mahasiswa isi kepinterane sing wis mbok cecep ki apa? Nggih. Dadi Bu Kesi iki sing mbok cecep apane? Ngono. Nyapa sing nyecep aku kuwi malah. Oh sing cecep kowe to? Maksude iki Ilmune. Lah iya. Nggih. Sing kowe wis mbok jikuk saka Bu Kesi apa? Yen aku percaya iki ilmune akeh. Yen kae sithik. Lah kok saged? Kae akeh sing wedok karo sing lanang. Napa nggih? Mula karo sing wedok wedi ae. Nggih to, Pak? Nggih to. Pancen tak akoni. Ning ya sebelahmu ya padha lek ning omah karo bojone basa kae ya. Oh, kae majikan kok. Ya ki Apa wis dikersake Ula Tampar karyanipun Mbah Sukron Swanda. Nah, menika. Lah iki lagi krungu ya. Nggih. Nah, gandeng diparingi ayam panggang aturno sak becik-becike Ya. Nggih. Ngemate suarane Umi. Takul nggih kene to. Bebas. Jejer Desi iki. Wino kok Desi ora. Oh, Desi ki adine Kabul. Ngawut ae. Nanu. Mate seri angkleng darma. Oprak iki. Oprak. Iya, cerita oprak. Hana cerita tingkae ula Hengkang samya jumburanya jenenge ula
garwane Sang Maha Wiku anenggih kinaga raja sesilih nyinaga kini
Suwuk siswa budaya ki mau. Siswa budaya. Tok. Ayo. Bayaran. Ora kudu dong nilong. Ora. Wis versine wis baru. Heeh. Kaya anggere sego pecel metu ndang suwuk ae. Ki metu sego kok pas nyambut gawe manganku kapan nih? Sampeyan diniati tirakat prihatin mrihatini piyai Ngawi men saya barokah ngono. Oh, nggih, Pun. Nggih. Kula dongake mugi Ngawi saya ngrembaka kanthi lek adal menika tirakatan sesarengan dongake Ngawi seluruh penjuru bisa ngrembaka kalisir Buddha Gudha Rencana saha lelara. Amin ya rabbal alamin. Bintang-bintang Madangkara masih ada Mas Gareng. Siapakah itu? Mbak Winong Nawangsih. Menika ponakan kula saking Tulungagung. Ya, kali Mbak Birgita Ayu. Nah, niki pun kula ikrarke dadi anak kula. Niki. So yen rabi aja sambat sapa-sapa, Nduk. Omong karo bapak wis. Akad nikah bapakmu. Lek aku muslim untuk menjadi wali tak waleni, aku ora usah tanggapan tak maleni awakmu. Wis pokoke tenan apa-apa diragati karo Pak Cahyo. Tenan. Wiwit A nganti Z kabeh sing ragat Pak Cahyo. Iya, Ning wiwit bengi iki dan seterusnya lek nyinden aja njaluk bayaran. Oh, ya tombok. Lah iya. Ora Mbak Birgita karo Mbak Winong tambah Mbak Elisa dalam lagunya yang lagi tren Gitir Sumilir. Nonton ngematke. Apa? Aku seneng iki kitir pinggir iki. Gitir Sumilir. Lah ya, sumilir kena angin terus minggir. Iya. Maka Mbak Elisa tengah terus sing ngapit Mbak Winong karo Mbak Birgita. Ya, ya apa? Maka ta dipun aturaken Gitir Sumilir dados. Hei ho hei ho hei. Ayo Las.
Pak D Diatun wonten Blitar, Pak D Kowo Sudilaran. Seluruh warga masyarakat Kota Ngawi tetap ramah dan barokah. Biasa, aduh, elak tenan. Tadi dikompliti ngeten Pak Gareng. Pripun? Wiwit saka klasik, langgam nganti sing hot ngeten niki. Sing diarani seni itu tidak stagnan. Betul. Menurut nuting zaman kelakone. Leres. Senggahan saiki werna-werna saiki senggahan sing anyar ki mau pacul. Sekop. Ayo sekop karo pacul ki wae tukang padha. Wah, wis jan gerakane sindianmu luar biasa. Iya. Cah telu joget iso horeg kabeh. Kaya gempa bumi 6,5 skala Richter. Mas Gareng, mangke gegojekan kalajengaken wonten ing goro-goro. Derek Mas derek nego dawuh. Tetep meminta dumateng Syekh Nugrahane Hyang Agung. Nggih. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Ngawi tetap ramah dan juga selalu membawa barokah. Amin. Kula tak mbacekne gelar cerita Mas. Monggo. Nat langening kalang wana klara panta moncar. Dinon ler kekonang surem para tetaan padang. Pasor lan pajaring. Tornameng kono sasaring mangsa katika dina kanawang ring ujongan kala